Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita lanjutkan kajian kita hadis Arba'in Nawawiyah, hadis nomor 3. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Abdirrahman Abdullah ibnu Umar ibnu Khattab, saking bapake Abdurrahman rupane Abdullah bin Umar Ibnul Khattab, anake Pak Khattab. Kala ngucap sapa Abdullah ibnu Umar, sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, apa yaqulu? Ngendika sapa? Dawuh sapa? Bersabda sapa? Bunyal Islam, bunya dibangun apa Islamu, Islam ala khamsin ing atase cak khamsin. Apa khamsin? 5. Bunya dibangun apa Islam ala khamsin ing atase 5 dasar. Nomor 1, syahadatu, persaksian alla ilaha yen ora ana pangeran illallah kejaba ya Allah. Madarane arkanul Islam. Apa arkanul Islam? Rukun Islam. Rukun Islam iku ana 5. Syahadatu alla ilaha illallah, nyakseni nek gak ana pangeran kejaba ya Allah tok, gak ana maneh pangeran liyane. Wa anna Muhammad, lan sak temene Nabi Muhammad iku Rasulullah, utusane Allah. Bersaksi bahwa Nabi Muhammad iku utusane Allah. Iki wis padha karo hadis pertama ya. Nalikane malaikat Jibril takon, "Mal Islam?" Ya wajah ya. Mal Islam. Hadis pertama itu. Hadis kedua, anta syahada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimus shalah wa tu'tis wa tasumur Ramadan wa tahajjal baiti in istata ilaihi sabila. Padha kan? Dimang wa anna Muhammad lasdina Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Bersaksi, berkeyakinan bahwa Nabi Muhammad iku utusane Allah. Apa cukup bersaksi tok? Ya gak. Nek nyakseni bahwa Rasulullah iku Nabi Muhammad iku adalah Rasulullah, ya kita berusaha mengikuti. Laqad kana lakum fi Rasulillah, surat Ahzab ayat 21. Teman dalam diri Rasulullah ada teladan terbaik. Lah supaya ero ya apa teladane Nabi ku? Ngaji apa? Hadis. Lah hadisnya Nabi ku ribuan, bahkan jutaan. Sing nggone Bukhari tok iku terpilih iku 17.000 hadis. Terus sing dhaif
sing lemah pirang-pirang. Siapa? Imam Ahmad itu hafal 1 juta hadis. Sampeyan hafal pirang hadis? Arba'in ini hafal. Pemene apa sing iku mau? Lah ya apa isa hafal wong wae ngaji Taurat. Wae kon maca nyilih catetane kancane. Nggih, kapan iso maju? Mulane iso gak maju-maju gara-gara ngene iki. Wis ngantukan. Terus wa iqamis shalah lan negakna salat. Iku salah satu bunyal Islam, bangunane Islam. Aku Islam gak salat. Ya apa ambruk. As-salatu imat roh. Salat iku cagake. Lah nek gak ana cagake ya ambruk. Lah aja barengno bangunane kaya saiki akeh cor-coran. Bangunan dimaksud kayak Nabi ya zamannya mau gawe kemah. Kemah nek gak cagake iso ngadeg. Sama si pramukaan bro. Waman tarokaha apa sih? Al-ahdu baini wa bainal kufri as-salah. Waman tarokaha faqad kafaro. Janji antarane aku lan kafir iku salat. Sapa sing ninggal salat faqad kafaro. Sapa sing gak salat? Kafir. Sampai kapan salat itu? Saya pol matine dewi-dewi. Masih perang di kawan jamaah. Mulane ana sing nerangno bahwa salat jamaah itu wajib. Sampeyan ndek pondok iso ya Allah. Omahe pondok iso kari. Salat subuh kate salam kae melok salat ya Allah. Nglapo ae. Mosok ana BAP gak mari-mari. Mosok gak kena diatur. Sik tak anu dhisik ben gak engko wayahe salat gak kebelet. Ngetap cilik. Terus wa iqamis shalah wa itaiz zakat. Nekana zakat berapa persen? 2,5%, 1/40. Wa hajjal bait lan haji wa shaumi Ramadan lan puasa Ramadan. Terus ya. Hadis nomor 4. Proses penciptaan manusia. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud. Di Abdurrahman. Turu. Bukan. An Abdurrahman saking Bapak Abdurrahman rupane Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud kala ucap Abdullah bin Mas'ud haddasana nyeritani ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diwacana selawat ya muales ya jawab. Mosok ngono nek maca selawat iku. Saman medhit nek dikrungu suarane apa? Namae Nabi disebut terus sampean gak maca selawat iku. Al-bakhilu man dzukirtu indahu walam yusalli alai. Wong sing medhit yaiku wong sing disebut jenenge Nabi terus gak gelem maca selawat. Ayo maca selawat tok wabot. Mau medhit cek pole. Langge. Hatta sana nyeritane ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Males ngene. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku
asadiku wong kang temen masdukun wong kang di temenake Nabi Muhammad iku wong sing temen lan wong sing di temenake sampean tau ro critane wong goro ana arek angon wedhus biyen angon wedhus iku nang alas terus bengok-bengok ana macan tulung bawa peluayu kabeh nek nggo pacul nggo arit nggo pentung nulungi mergo ana macan anduse lho gak disetel ket yamene ket budal ya wae ngaji pisan oke wis engko gak balik ngono ae disetel sak derenge subuh mangan yamene wae ngaji malah terus lho terus ndi Mang arek angon bengok-bengok ana macan lah macan kan mangan wedhus akhire tulung wawa teko kabeh nggo pentung nggo pacul nggawa wis sak pethuke dicekel sak perlu ngrewangi bareng wis teko kabeh endi macane tak goroi jare ngene oh ya wis akhire ben ngono maneh ana macan bareng wis teko kabeh nggo pentung nggo sembarang kalir wis nglopok endi macane tak goroi jare ngene baru gang dina temen ana macan temen ana macan sapa sing bengok-bengok wis goroh iku gak usah ditulungi tibae ana macan temenan wayahe sore lah endi arek angon wing kok gak mulih-mulih iki diparani wis dipangan macan gara-gara goro lane hati-hati sampai goro sekali sampean goro wis gak dipercaya selawase wis ya iku mang contone Rasulullah shadiq masduk wong sing temen ya kena temeni kena dipercaya amun Nabi sadurunge dadi rasul wis terkenal al-amin wong sing kena dipercaya lah nek sampean wis tau goro dakwah ya gak direken malah goro tok itu Nabi wong sing temen lho sik gak dipercaya pemene sing wis tau goro terus inna akhadakum iku yo jama'u asakatai jamaah kumpul yo jama'u di kumpulake halku penciptaane fi batni ummihi fi dalam ragu-ragu jere batni ummihi wetenge ibuke arba'in 40 nah arba'a papat arba'ina nek rubu'u seperapat nek rubu'u seperapat nek arba'a papat nek arba'ina sapa muni selawi kok cek gak nyaut gak nemen lho arba'ina petang yauman dina nutfatan khali dadi nutfah ngene ya nutfah iku dudu mani ya bagian dari mani kok iso muni ngono ndek gone Quran ana nutfatan mim mani yumna surat apa iku
Alam takun nutfatam mim maniyyin yumna. Ayo sing hafal Qur'ane. Surat apa? Al-Qalam. Hadiro. Agar muni yo gampang masih apa? Hanif ya iso. Gak apa-apa bukaan. Prosoku akhir surat ngono. Dadi nutfah iku min mani bagian dari mani. Dadi nutfah iku bagian dari duduk mani, bagian dari. Dadi cuma satu sel. Taruh gambare. Gambare kaya apa jenengku? Kecebong. Brudu. Dadi sing dadi cuma siji di antara jutaan sel mani. Sama pernah bayangno penciptaan mani? Lek wis tau ngipi wetune sak pira? Sak sendok? Wah, sak liter. Sak tandon. Saman bayangno ya. Iku isine berapa miliar iku? Katakanlah metune 15 hari, metu maneh misale. Terus 15 hari nyetak miliatan sel mani. Sedina iku entek oleh pira proyek apa jenenge pabrike iku kira-kira. Gak pernah mikir sampai tutup kono ya. Biasanya kan ana line produksi, sampean ro line produksi. Kayak sepeda motor kan, sing kono masang ban, sing kene masang setir, sing kene masang mesin, sing kene masang. Iku tiap berapa menit wis dadi sepeda motor situ. Lah nek 15 hari sekian miliar sel. Berarti sel situ iku butuh pirang menit, pirang detik. Gak mikir itu ngono ya. Betapa canggihnya pabrike nutfah. Lho ngono iku sempurna kabeh. Lain produksi ini pirang meter iku. Pernah ngitung. Aku sampe pelajari deh gone buku biologi. Dawane jalur aniku pira? Jalur produksi iku. Sak meter gak cukup, sak meter. Lah iku gak lurus ngene, menggok-menggok iku. Betapa canggihnya pabrike nutfah. Nek sampe tutuk kono akhirnya angkat tangan. Allahu Akbar. Allah Maha besar. Terus. Jadi selama 40 hari masih berupa nutfah fi batni ummihi ni jero wetenge summa yakunu ana apa alaqatan hale dadi alaqah. Biasa iki dimaknani getih kempel. Alaqah iki getih misla dzalika sepadane mengkono-mengkono 40 dina. Dadi nutfah selama 40 hari. Terus dadi alaqah selama 40 hari. Yang ngarani apa? Getih kempel. Summa yakunu nuli ana apa nutfah atau alaqah kena mudghatan ihale dadi daging kempel misla dalika sepadane mengkono-mengkono 40 dina 40 ping 3 pira 120 hari pirang wulan 4 oh
120 dina kok 3 wulan ya. Lawe. Oh, malah mleyar iki. Zaman goro ya. Man sapa sing poso walam yadak kaulazur falai salilai hajatan fi ayadaa ta'amahu wa sarabahu. Ngerti artine? Sapa wonge sing gak ninggal kaulazur ucapan goro mergo sampean goro falai salilai hajatan Allah gak hajat nerima poso sampean tiwas luwe tiwas ngelak gak oleh ganjaran mergo sampean apa goro so sing goro mah biasanya kan ngono sih ditelepon halo sama ndi sik OTW iki padahal sik adus kate adus goro apa goro? Goro. Ah. OTW adus. Laisa lillahi hajatan. Allah gak hajat, gak butuh. Oleh ninggal apa? Ta'amahu wa sarabahu, ninggal mangan, ninggal ngombe, tiwas ngelak, tiwas luwe, gak diterima pahalai. Hati-hati sampean. Lek gak ya muni gak. Aja katik. Goro, malaikat nyatet di kono. Tutuk ndi, Mang? Jadi 120 hari. Berarti pira 4 bulan. 120 hari 4 bulan. Terus summa yursalu nuli diutus ilaihi maring mudghah ilaihi maring ma sapa al malaku malaikat fayung fuhu mongko nyebul fihi ing dalem ma arruha ing ruh. Dadi nek 120 dina ruhnya dipasang. Jadi nek selama 120 hari iku ya urip. Tapi uripe kaya uwit, kaya tanduran. Gak duweni apa? Perasaan. Mulane kadang-kadang sadurunge petang wulan wis lugur. Kadang-kadang wis mari petang wulan terus lugur. Bisa jadi umur 120 dina iku disebul ruwe. Nek iki tak terangno ya be meneh rabi buka. Rabi. Titenono omonganku. Muga-muga bener. Pada hari ke-120 wong wedok sing meteng iku wetenge krasa lara. Lah sadurunge 120 hari sampean kepingin anak sing modele ya apa? Sampean njaluk, sampean ndonga. Sebelum apa? Nek cara komputer iku sadurunge diinstal. Ngerti diinstal. Programe diinstal. Lah sadurunge diinstal komputer iku ansik kosong. Lah sampean njaluk model ya apa? Komputer iki diseni program apa ae? Programe apa ae biasae? Word, Excel apa nih? Chrome, Zoom, YouTube. Lah sebelum 120 hari sampean njaluk. Lah pada hari ke-120 engko wetenge krasa lara. Iki pengalamanku ya. Aku ndek anak loro dadi roh. Mungkin cocok, mungkin gak.
Tapi iku mang dadi sebelum 120 hari njaluk modele anak sing modele apa. Mulane aja kari robana hablana min azwajina surat apa iku? Al-Furqan. Jadi iku penjaluke. Terus lah nek sampean gak peduli ya Allah ya gak peduli. Wong sampean gak njaluk kriteria ya wis tak terserah Allah memberi. Ya muga-muga aja sampai dikai anak sing dablek. Masalah aku duwe kanca ya Allah, angger nanggone dulure iku lha ndi anake, guru duwe anak mergo sampai 7 tahun. Akhire ngene, ya Allah sampean kaya anak senajan dablek tak sayangi. Akhirnya anak ya nakal tenan. Apa mandi ucape dewi. Jadi sebelum kira 120 hari njaluk nang Allah sebelum meruh ditiupkan. Terus wa yu'maru lan diperintah bi arba'i kalimatin kelawan kalimat bi arba'i nek arba'i nabira 40 nek arba'i papat kalimatin 4 kalimat akhirnya diperintahna 4 kalimat bikut biriki rizki bikat birizki kelawan ditulis rizkine di rizki turu apa ki rizki wa ajalihi lan ajali sampean wis disetel. Sampean duwe TV di omah? Nggih. Lah iku ana jenenge timer. Ngerti timer? Nggih. Aku kepengin nyetel TV setengah jam setel, setengah jam. Masih sampean tinggal turu kok mati dhewe otomatis. Sampean kabeh iku disetel timer wisan. Mbah, matine kapan? Lah keyakinane sampean kapan matine? Aku pernah omong-omongan karo adikku ngene. Aku ndene keyakinan kan Allah berfirman, "Ana inda doni abdibi." Aku sesuai karo prasangka hambaku. Aku muni ngene karo adikku. Aku yakin umurku 100 tahun. Jare adikku, kuat ta sampean dikai umur 100. Kira-kira ya apa? Terus sampean di keyakinan kira-kira umur pira? Matine. Wis gak mikir. Wis pokoke urip ngene tok ya. Lah sampean kepengin umur dawa ya dijaga kesehatan. Amal saleh sing apik. Terus jadi apa rezekine wis ditentokno, ajale wis ditentokno, wis disetel timere. Awake dhewe karo kapan? Wa amali lan amali wong. Syaqiyun aw sa'idun. Syaqiyun cilaka aw sa'idun utawa bejo cilaka wis ditulis. Tapi ya sesuai usahane. Pokoke sing penting husnul khotimah ngono wis. Ngandalno amal durung karuan. Mulane sing paling penting apa husnul khotimah. Masalahe amalan iku sing ditunggu sing akhir. Inamal a'malu bi khawatimiha. Sak temene amal iku kelawan pungkasane, penutupe.
Ya kadang wong ku elek bertahun-tahun bareng kate mati tobat, iku matine apik. Sebalike saumur ku nglakoni apik. Baru kate mati malah murtad. Dadi kafir, naudzubillahi min dzalik. Mulane jaluke apa husnul khotimah, aja sampai suul khotimah. Sakian asaidun cilaka utawa bejo. Wis, kok kene sik. Ada pertanyaan? Maknane kliwatan? 30. 30. Yakulu ngendika dawuh ngucap yakunu kaf apa kaf? Kaf ana. Yakunu ana. Yang lain? Wil wa turu adas. Mislu dzalika sepadane mengkono pira? 60. Inna akadakum salah siji sira kabeh. Akada siji akadakum salah siji sira kabeh ahad. Mudghah, apa mudghah? Daging kempel, nek alaka getih kempel. Nek bicara secara apa? Biologi ana istilah zigot, ana mana istilah apa? Mudghah, mudigah, nutfatan, nutfah, apa nutfah? Nutfatan min mani. Jadi nutfah itu bagian dari mani, hanya satu sel, iku nutfah. Lek mani akeh. Yang lain? Jamaah apa jamaah? Yo jamaah dikumpul lagi. Sing kena? Apa sih? Gak jelas ya. Khalquhu, khalqa makhluk, penciptaan. Khalaqa, khalquhu. Gak kem takon meneh kon maca gak iso ngono. Ya. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Kafaratul majelis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.